Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para lare, sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawi kaliyan Bunila. Saderengipun pasinaon menika monggo dedonga maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Amun kesupen nggih ngisi daftar hadiripun kaliyan nyepakake piranti tulis kangge nyatet materi lan tugas-tugas semangke ingkang Bunila aturi. Wonten ing pasinaon menika, Bunila badhe ngandharaken materi teks deskriptif kangge kelas 7 semester kalih. Materi teks deskriptif menika mlebet ing kompetensi dasar 3.1 memahami isi teks deskriptif tentang peristiwa budaya, 4.2 menanggapi isi teks deskriptif tentang peristiwa budaya dalam ragam kromo dengan santun. Tujuan pembelajarannya yaitu 1. Menjelaskan isi teks deskriptif tentang peristiwa budaya dalam ragam kromo. 2. Menanggapi isi atau nilai-nilai luhur dalam teks deskriptif dalam ragam kromo dengan santun. Teks deskriptif yaiku teks sing isine gambaran sawijining objek kang digambarake utawa diandharake kanthi gamblang, lengkap, lan rinci sing arep dideskripsike. Nah, tujuan utawa ancasan teks tanggapan deskriptif yaiku kanggo ngandharake utawa nerangake sawijining objek marang sing maca saengga wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake, ngrungokake, ndeleng utawa ngalami apa sing wis dideskripsikake déning panulise. Salajengipun, tanggapan teks deskriptif yaiku kesan tumrap apa sing wis dideleng, dirungu lan dirasakake marang objek tertentu lan nalika maca kaya-kaya weruh lan ngrasakake objek sing diwaca. Mau tujuane kuwi supaya sing maca kuwi ngrasakake lan ndeleng apa sing diwaca kuwi. Menawi apa ana barang ya kaya weruh barange kuwi utawa ngrasakake wujud saka barange kuwi utawa menawi tempat ya weruh tempate kuwi kaya-kaya pamaca kuwi weruh tempate kuwi, weruh panggonane kuwi, weruh wujude panggonan kuwi. Salajengipun tetenger utawa ciri-ciri teks tanggapan deskriptif yaiku 1. Nggambarake panggonan wong barang utawa prastawa tertentu. Nah, ciri-cirine kuwi bisa nggambarake panggonan utawa wong utawa barang utawa prastawa tertentu sing arep dideskripsike supaya para pamaca kuwi saged kaya-kaya saged ngrungokke, ndeleng kuwi ngrasake apa sing dideskripsike. Angka kalih, tujuane supaya wong sing maca ngrungokake kaya-kaya melu ngrasakake, ndeleng dhewe marang objek sing dideskripsikake. Angka 3, ciri-cirine objek diandharake utawa diterangake kanthi gamblang lan rinci. Wow. Struktur teks deskriptif yaiku 1. Identifikasi, 2. klasifikasi utawa definisi, 3. yaiku deskripsi utawa perangane utawa bagiane. Nah, struktur ingkang sepisan yaiku identifikasi. Identifikasi yaiku perangan kang ngandharake bab tetengere utawa ciri-cirine saka sawijining objek kang dideskripsikake. Contone utawa tuladhane yaiku tari remo iku salah sawijine tari khas Jawa Timuran kang wis dadi ikone masyarakat ing Provinsi Jawa Timur. Tari remo minangka gegambarane karakter masyarakat Jawa Timur kang teges, rikat, cukat, trengginas, bloko suta lan apa anane.
nanging tetep ngugemi tata krama lan subasita. Tari remo dipintasake kanthi maksud ora mung kanggo panglipur, ananging minangka tarian kanggo mangayu bagya para tamu lumantar oleh beksan sugeng rawuh khas Jawa Timuran. Nah, kuwi tuladhane saka identifikasi wau wonten ciri-cirine tari remo kuwi kepiye. Ana teges, rikat, cukat, renggindas kuwi ya, nggambarake kuwi. Lajeng wonten kanggo panglipur tujuane. Salajengipun struktur kaping kalih yaiku klasifikasi utawa definisi, yaiku perangan kang ngandharake ngenani makna lan jinise utawa golongan sawijining objek. Nah, kuwi bagian kang ngandharake penjelasan makna dari objek yang ingin dideskripsikan serta jenis utawa golongan saka objek kuwi. Tuladhane, sejatine tari remo yaiku kalebu tari tunggal dudu tari kanthi paraga jalu estri utawa berpasangan, ananging bisa uga diparagakake luwih saka wong siji utawa berkelompok. Manut sejarahe, tari remo asline budaya seni tari saka tlatah Jombang kang nyritakake sawijining satriya kang gagah prakasa ing langgang payudan. Nah, kuwi jelasake apa kuwi tari remo. Nah, kuwi salajengipun struktur kaping 3 yaiku deskripsi utawa perangane utawa bagiane, yaiku perangan utawa bagian kang ngandharake kanthi rinci bagian-bagiane saka sawijining objek. Nah, tuladhane tasih bahas tari remo nggih niki. Kairing lumakune wektu lan kemajuaning jaman, saiki tari remo uga ditindakake dening paraga putri. Saengga ana istilah tari remo gaya putri. Tata laku lan olah beksan ing antarane tari remo gaya putri lan gaya priya utawa putra ora ana bedane. Padha-padha ngepyakake karaktere tari remo kang punjere ing obah osike sikil sing rempek-rampak, cikacukat lan dinamis. Nah, kuwi mau bagian-bagian saka tari remo utawa deskripsine tari remo kuwi piye, tata lakune lan olah tari remo kuwi kepiye mau wis dijelaske. Nggo sikil sing rempek-rampak, cikacukat lan dinamis. Sakmenika gladen latihan pitakonan kanggo siswa wajib dikumpulke nggih. Nomor 1, apa sing diarani teks deskripsi lan apa ancase utawa tujuane? Angka kalih, sebutno tetengere teks deskripsi mau sampun Ibu jelaske. Angka 3 iki, gawe teks deskripsi kanthi tema bebas, oleh milih ngenani panggonan utawa budaya utawa kesenian ing daerahmu kuwi. Milih salah siji panggonan, tuladhane apa sekolah, apa meh tirta arum, apa meh ngebum. Nah, kuwi ya, menawa kuwi milih panggonan. Menawi kesenian meh barungan utawa tari apa kuwi pareng nggih. Gawe teks deskripsi. Lah, awakmu gawe teks deskripsi kuwi minimal 3 paragraf. Satu paragraf itu minimal 3 sampai 5 kalimat nggih. Kuwi awakmu gawe teks deskripsi nganggo basa Moko nggih. Cekap semanten pasinan basa Jawi menika ampun kesupen. Tugas menika wajib dipun kempalaken nggih. Dipun kempalaken minggu ngajeng ampun kesupen ngisi daftar hadiripun. Sampun nggih, matur nuwun cekap semanten saking Bunila. Menawi wonten materi ingkang dereng paham saged dipun
dipitakenke ke ten Punila. Wassalam.